Nah, tahlil ya ana ya ini kuncine jek sekali wong NU liyane ora dikunci ana hotel ora ana kuncine aja mlebu napa. Ndi bojo ayu tapi gembokan. Sing ayem nggih, nderek NU nggih. Tamu lagi nyanyekno ah, Kandro. Nyanyi kok Joko Tingkir terus ae. Ora iku sing dari Cokot Boyo. Wetan kali kulon kali, ora ana kaline peceren kok. Karo nak eta elingna nak maca selawat aja wala ali, tambahi wa ala alihi wa ashabi. Leres nggih? Ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Keluarga Kanjeng Rasul kalian sahabat derajate dhuwur sahabat. Mau nak selawat kan ngriyum yenaken keluar warga wa ala alihi wa ashabi. Sepakat ngeten nggih? Iki pengurus NU kabeh. Kula anggota NU. Gaya iki anggota NU midatoni pengurus NU topa. Kula menang-menang ku wakil ketua umum PBNU. Percaya mboten? Kita kok meragukan. Kula ngene ten Malang nggih pengunjung ewon. Kula ngaku wakil ketua umum PBNU. Kiai-kiai ini do menang ae. Ora roh kula mangke pajar 5:30 ngaos tafsir Jalalain. Ten pondok Leteh pondoke Mbah Mustofa Bisri. Niku ngajine Kiai Yahya Khalil Sakuf. Reming kiai kula ngantor ten Jakarta ngajine tak genteni kula berarti wakil napa? Wis memenuhi syarat wakil muke. Tapi du saksin amrahu ila akhara fi mayak balun niabata liap kalau fi hali hayati liane eno ora apal sing tau nek no. Nah nganti apal mobil gowo. Sekarang nyanyi tahun 6 lahir gambar jagat lambangnya bintang songo bintangnya yo bintangnya Samsung barang iki ya. Bendera ijo gendera ne Surya ulama Tanfidhiyah pelaksana Mustasyar penasehat Muslimat ibu-ibu tak dobeli Mustasyar penasehat Muslimat ibu-ibu sping loro Bapakku NU ibuku ada ini tak balik ini ping pidul Bapak NU kok ibu ya pojok karo gedebok gundung lho terus tak balik ini jika NU rapatnya cetoh ini Bapakku NU ibuku kakak Banser Ansor mbak Yuku tahlilan saben malam engko iso iki mulai tahlil bakal nggowo iki dunekno terus genele nggih derek wong besok rombongan sapa sing opene NU diakoni santrine dah kira-kira Mbah Hasim iku malaikat wani nyegat ta mboten jujur kula iki menangi Mbah Bisri pidato Mbah Bisri ku simbahe ketua PBNU kalih menteri agama. Nak pidato ngoten. Aku besok nak mati ditakoki man ro buka, tak bantah. Apa ora ana pertanyaan sing rada angel sithik. Niki tak terus kau kula. Nek pertanyaan kuburan tak ya ana yene man. Madrasah cilik ngatasi kok man iku sapa ro buka utahe pangeran ira. Kira-kira dibantah man kalimah apa? Kira-kira malaikat ngertos mboten? Kira-kira. Nun. Sebab e? Malaikat ora tau mondok. Man nek ana isim istibang, isim syarat, isim mausul. Lah ngoten nek. Paling-paling nek ana sedakoi kok bantah. Dari Mbak Mus, apa ndang bantah tenan.
paling-paling lapor Gusti wonten tak takoki kok malah bantah. Iku mono Kiai NU. Pokoke wong NU aja mbok takoki liyane ae sikat. Sepakat nggih? Nggih. Lho, ana dalil ya mesti ana. NU mboten perlu kakan dalil jare pengurus cabang wae nggih. Timbang do ngoceh dalil ayat iki manuk jalak iso kok. Lah Allah, seneng nggih Bu nggih? Sing iso ya nahdlatal ulama anti mahabbati wa mawaddati wa masarrati wa ridhoi. Pun apal? NU pada pate apal. Ora tau nyacati pemerintah leres nggih. Pun dadi pengurus NU nak nganti uripe keserakat. Moro nggih kula. Wong kula sing anggotae gayane ngene kok. Anggota PM nak pidato bareng pengurus besar. Kali Kiai Said mboten to tambah berasku berturut-turut kula. Kula didosok mburi karo panitia. Dikira bathokku cilik kentekan ngilmu. Wong NU ndak ada kentekan ngilmu. Nyon. Bu. Bu. Mau ngoten sekali NU tetap. Kan medal saking NU dibayar 1 juta, kersa mboten? Mergo ora ana sing bayar. Pilkada 50.000 tukaran karo dulure ate. Mau ngantek dipesen. Aja ngantek, ora wonten nggih. Iki tembuse halal bi halal. Sing duwe halal bi halal. Nah, betul. Mun iki tulisane ketoke rada keliru nggih. Ketoke. Lho. Dianggep kok kaya ana halal. Kaya majelis ulama halal halal. Tulisane apa huruf Arab leres. Tapi niki bahasa Indo. Pramila mboten usah dikai B gede. Niku sak kata halal bi halal bahasa Arab istihalal. Sok ampun dibaleni. Napa wong keliru wong panjenengan wong. Niki ra wong kabeh ne. Muga-muga awake dhewe tetep dadi wong. Sing saged nguwongno wong. Ora sing diaturno ana tawasut niku intine wong sing tetep wong sing iso nguwongno wong. Kula niki mangken ngomong kok ngantek jam 10:30 berarti kula dudu wong. Khotbah Jumat kok jam 12 tik kok ngantek jam 1 luweh. Khotibe berarti dudu wong. Gampang kok. Kanjeng Nabi ra uwong le. Nah. Kanjeng Nabi ku dilem srengenge anta samson anta badrun marhaba. Sekarang matahari di mana? Ora ketok. Samson di mana? Badrun di mana? Yo ngoten nggih. Kula ngaose gampang-gampang Pak Imam. Mboten saged angel mergo awakku cilik tak ukur kemampuan kula. Mahala kamrun arafa qadrah, uangku mboten bakal rusak nak mampu ngukur kemampuan awake dhewe. Ngapale inatenes inatena dijajal kuliah ayal kabul bulet kabut wala ana mangkat kabut bangunan. Wong kula dhuwure semene golek bojo kok 2 meter kurang sithik. Ya munggah medun tok. Oke, buat kula tak golek sing gampang. Kursine gegegeden iki. Nak maju kaya sunat. Mundur sikil kok ora gaduh. Kadang-kadang ngurmati wong kecelik niku wonten. Wong bojone desa esuk sore ning sawah ditukokno rok mini. Ya dienggo tontonan cal cilik-cilik. Bener ya? Lah, ben iki halal bi halal sik dicampur pelantikan Nahdlatul Ulama. Seneng sing ten NU iku gampang. Wong mlebu swarga niku ijen apa rombongan? Rombongan kurang sithik-sithik sing dibleter sing arep. Kowe rombongane sapa? Rombongane Kiai Ikhwan. Sampeyan rasa jawab man rebuka. Sinten sing ajeng jajal mati sik? Sapa pangeranmu? Aku rombongan. Lah ngoten ya?
Lalu cawa-cawa siqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ana sing muni ora NU nan, NU tenanan tak. Ora NU nan tapi NU. Nek perkara betah mboten usah dilayani. Iku kentekan jawaban deh. Ngerokok betah, ngerokok haram nak nyelomot matamu. Buka kitab ana sing ngutip Bagyatul Mustasyid iku wacanane santri cilik-cilik. Kula ora cilik lah. Cilik tapi meyakinkan. Masyaallah. Iki biasane ngono masuk. Kok nyanyi kok wetan kali kulon kali tengah kali nggo nandur mati. Besok ngaji saiki ngaji luwe apik melok. Diganti besok mati saiki mati kudu manut para yai ngaji be ngaji kok saiki do gawe tema iku kula tengene akad pagi tentuban yo ono ayo ngaji bareng kiai MBC ini sing gawe lha kula nggih muni apa ono ngaji bareng kethek kula ngaturaken ucapan selamat bodho rega kula wong Jawa mbah muni sugeng riyadi. Nah ana jalan selamat riyadi iku lahire bodo. Kondisi selamat terus selamat riyadi. Dengan selamat kowe enak mlaku ya betah. Sampeyan golek metu kok kota ora ana selamat jalan, muka mlaku selamat iku. Nggih, paham nggih? Bangsa Indonesia mengucapkan selamat dari Raya Fitri ya kena digawe Idul Fitri jenenge atap bayan ya apa-apa. Yang merasa wong Arab Aidun Said Aidun Mubarak adallah alaina bil khairi war rafa'ati was sa'ada wa kullu amin wa antum bi khair utawa antum thayyib. Terus donga dongane sing takobal iku ndek poso takobal minas jane wis yemene wae yemene mergo awake dhewe niku ngibadahi ngono iko. Panci nak diangen-angen kudune ndek isin wae baik kan wong e. Nang salat tarawih 5 menit komplit kok. Kula, lha kaya kula cendhek kalau bae. Kira-kira ngimami ngono cepet pundi? Kula dirasani wong, tarawih kok cepet lincah, Bos. Mondokku ya suwi tur kula ndek. Bae nembe mentelung ruku agek ru, kula pun sujud. Suwi-suwi sing ngelokno saiki do melok kula. Kula iki golek wong endo iku arane kata jare Mbak Mus sarep ku parane akeh. Lah kula kan suwi ya mboten saged ya, Mbak. Wong ana traweh jare njaluk lanang tuwa nom didadekno siji kacau. Sing nom njaluk cepet, sing bae njaluk alon. Sing bae ngelokno traweh kaya bis lorena. Lah sing nom mung duwe cangkem ya muni. Sampean kaya tosa, Mbah. Dipisah kulo. Tur nak dadi ana siji ditakoki. Sing nom-nom njaluk cepet sebabe napa? Ajeng ngopi, ajeng ngombe kolak, ajeng rokok. Kopi gawa ning masjid, kolak gawa. Karam mboten. Mboten nak kotor dipel wis ilang apa roe. Oh, nah entuk sekawan rakaat imame para rawuh langsung apa udut sik. Kula mboten napa ngeten iki tak praktekno Mbah Imam. Tak praktekno. Nggih, praktek. Kula ngeten iki tak lampahi. Ana wong ngebel kula ajeng nderek traweh kula ten omah. Tanteni ora teko-teko. Kula salat isya wis entuk traweh. Heh, entuk rong rakaat wonge teko. Traweh diistirahatkan. Ono ngenteni wae traweh iku sah nak dilampahi badhe salat. Isya temurane tanteni. Kula lumayan iso udut. Rokok kula di Samsu, jiwaku sampai surga. Bintangnya songo, NU bintangnya nggih. Wali yang dikenal di Indonesia nggih. Songo, Indonesia hurufnya songo, Pancasila hurufnya. Hitung nak ora percaya. Wis tak hitung sik. Pancasila undang-undang 45. Harus kita junjung tinggi sama-sama. Orang mesti ono ngono ne.
landasan kita berjuang berirama. Iki ana Orde Lama saja yang penting utama. Monggo. Ana lho sing seneng kadroh urung dadi bojo. Perbanan aja golek bojo tangga muda mah. Sebab nek nglindur kuwatir dikeplaki ndase. Aku nyanyi sonder bangi. Eh? Ana ra iso tak keplaki. Ya le buka. Piye terbanganmu piye? Paling ya hamami ya mis-mis sabarati ya mis-mis hamami. Coy, ndak apa-apa. Ora dosa kok nggih. Le buan. Nggih. Ngajalan Allahu wa iyyakum minal haidin al-faiz. Kula biasane mboten ngangge wau. Langsung alu. Alfa izin, alfa kulit, alfa hurin. Delok desane ku nyeneng nambang. Napa jenenge desane? Nambang Rejo. Nambang itu menggali, cari sing ditambang, betul? Rejo niku rame. Lah sing paling rame awet niku suwar. Berarti ten desa niki kudu sanggup untuk menggali surga. Nah, ora sanggup metu. Kayak presiden anyaran. Lah kula wonten iki kaki tiga iku dianggep calon presiden ra dadi panas jero tapi. Eh, calon presiden iku rekoso mloka mlaku golek pangestu tetep kakei aku cedak mbah wis pangestu tampan ana. Mesti tampani mbah ora. Wong urip kok do golek rekoso nggih. Nggih. Golek rekoso digawe-gawe. Kaya dipasang kembang iki ra rekoso le. Iki lak karepe mameni kula. Kula ngertos, nak wong seneng niku rekoso mboten kro. Lah mulo pengurus kudu rekoso. Napa man rekoso donya mboten enten sing mboten rekoso. Mboten enten enak dawuh Imam Junaid, aja golek enak nek ngalam. Ora bakal pun cara ngokolah nggih. Nggih, nek dibahasakno alus berapa. Saiki protokol nganten cah nom-nom mboten pat. Para kakung sumawana putih kang luhur ing budi. Ora paham. Para alim ulama ingkang semanding kitab suci wayune ngilahirna wengi. Iku protokole talokno. Semanding kitab suci kok alim ulama lan apa bakul kitab ora semanding. Wonge ya pinter aku. Nek Arab kitab setopo wonge plonga-plongo. Hebat kira Indonesia. Kiai ini bisa moco kitabnya Kiai Arab. Kiai Arab butuh bisa jawab no kitabnya dewe. Ini tak praktek no bujuk lo tajak keliling. Kamu mau tahu nak bujuk ini wong pinter tajak keliling. Ngirik lo bahasa Arab nganggu naku. Masya Allah kan dia ini. Orang yang memelok cara Jawa no melok ring Indonesia bisa. Kau bisa mulang alam ya. Wah rai bisa. Gak mau kue gopo. Maka itu tanahnya tanah suci bu. Orang ada tanah suci nambang Rejo, orang ada. Tapi orangnya pelaksanaan Islam saat dunia terbaik adalah Indo. Alhamdulillah. Ayo boleh. Nanti ada sekadruan selawatan, mau sing dibetahnya apa wak. Nah iya, gebleknya rakaran, raglem ngaji, jengnya blekok, geblek orang geblek takok, tambah geblek, tambah pekok. Kula gampang nek ana takok saiki dora wani kan kula. Wonten iku ana dalil ana. Lah kitabku kan sing nate mriku nggih. Kitab sak lemari iki mbok goleki dalil apa wae. Maca ora pecus. Nggih. Lah nek bid'ah anggen se ora dilampahi Kanjeng Nabi bid'ah, berarti kula dikeki ngombe iki ya. Bid'ah. Masang kembang ya. Kanjeng Nabi masang kembang mboten. Kanjeng Nabi kuliah. Berarti sing kuliah bid'ah. Dosen, mahasiswa-mahasiswi, rektor, upama kula muni tersinggung mboten. Jenengan sarjana napa, Mbak Imam? Nah. Ngomong-ngomongi apa? Kula nggih S ya, senang humor. Ono SAG, semuanya SAG, pengurus Nahdlatul Ulama, sarjana alam gaib.
Lu ngerti pertanyaan kubur ngerti om widodari cek leres yun saya kubat tak jaguyan sampean kalau mengenane itu tamu kata mestinya jujuk bamus karena ada mau kopat kapit tutup dilempan gen pulau sah Jawa Timur berkuliah jaluk nasihat pengus kuliah sarjana kok jaluk nasihat sing ora tahu sekolah ya tak takoi tak tunjuk sarjana apa sarjana ekonomi dosen lu kaya apa enggak enggak lapa mbok guroni aku sarjana pendidikan anak ya apa-apa enggak percuma nah kalau gak tak nyanyi ini tersinggung buat Mbak Iman mahasiswa mahasiswi kecemplung neraka kulu betatin wakulu dolaratin berarti sing kuliah neraka biar kowe ini ngono kok gayane ngejabatan kiai mboten usah percuma rugi nggih tidak level kula nek ana bantan tak kon muni apal alfiah ora ngantek kiamat ora bakal wingi ana jajal-jajal kali kula aku dadek cacile urung tau wero dikai imriti sak bet sampean apal alfiah mobil gowo aku tak berangkat terus meneng ae kula guyon kula Muhammadun ngantek walil gurdi kira mbarara wasabil muntakhabinal kiyar mriki enten madrasah e mboten non ya wonten bocah ya ana mbayar non iya mboten enten lah terus sing mulang uang napa botol ngene iki lho nggih niki tugasnya pengurus NU nak dijual murah dianggap madrasah ecek-ecek betul Mbak Bisri enten sing takok putrane Mbak Khalil kok ana sing dadi iki ana carane napa kok paling-paling kowe ora kuat. Anak kula ngaji alibat itu. Maca sire Mbak Bisri. Bocah iku wiwit umur 7 taun kudu ajar tata keben ora getun, kudu tresno ring ibune kang lumati, wiwit cilik marang bapak kang gemati. Kanjeng Nabi kala timur angen mendoh, membimburi dadi pemimpin kang sembodo. Abu Bakar Siddiq iku mbakul pasar. Nanging mimpin masyarakat ora sasar Ali Abu Thalib bakul kayu bakar nanging tangkasin dadi panglima besar kok perang wakil jasim santri pondok yang sekolah dadi menteri karo sasara-sara anak kula ngoten iku anggir sore sing setunggal alit bah ya orang rapa-apa gelap nganggul jilbab rono dipoto turu kulla syahrin mi'atu albi rubiatin sebulan bintang raroh mi'atu albi rubiatin raroh madrasah gratis oh. Berarti saya diulang rasun cira jabatun badun naimun turu nasan ngantuk mulai ya Allah madrasah kok gratis nih kebun baik mah kok gratis kan mulang dhewe ra wis. Nah. Nah. Loh, niki wonten manfaat. Mriki imame Imam Syafi'i napa Imam Samudra? Laqad haqqa ayyuhda ilaihi karomatan. Mangke nak tak critani Mbah Kiai Bisri Mustofa sing kagungan alibris di marifat tafsir Quran dan Aziz. Orang tak ceritanya, madrasah gratis gua apa? Lita'limi harfin wahidin albu dirhami satu huruf, 1000 dirham duit perak wong sing kewajiban mulang anak niku sinten? Kok mboten diulang dhewe sebabe napa? Lah kiai ini kok ora entuk kerja lan besok sing tanggung jawab wong tua nah ana wong tuane nek swarga anak nek neraka sing dituntut sinten? Ayo Bu Bapak dan Ibu wajib mengajar ngaji ora bayar ya ngene iki putra-putrinya jangan melang tentang agama Islam nan suci nebak keliru terus tukang kok iso entek omahe iki supaya tidak
jadi majusi. Ora usah terbangi. Salatullah. Wajib didik mulang bu, jikalau tidak mampu sen dipirena madrasah sudah banyak ber tak banter nih sekolah umum penting arti negrak Jawa tetapi awas lah agama dipirena bapak dan ibu bakal meninggal kok meningkat butuh doanya anak yang tinggal sing jeurep jikalau anak buta agama bisa kirim Mimi dan Mama plonga-plongane kuburan ke Jakarta dadah nyambat tanggane kula paham ten rembat tanggane diundang kan go pacul aku ya muni aja jero-jero napa kena ndase bapakmu omah umi ora maca lha iku kok umi santri maca Yasin leres kono nggo kaset bar-baran disetel malah campur sari lha saestu niku kula nate kula iki praktek sing kula critakno. Ana napa putune dinteni. Wong sing takziah wis do mulih kesuwen. Bodhone putune kok kuliah. Ngantek kula iku totoan. Totoan wis guyon kira-kira ora. Nah, ngantek putune teko, engko terus wudu nyalati mobil pek. Kula langsung dhuwur-dhuwuran. Teko dibuka tok. Mbah, kowe mati delone kowe bokong metakono. Perkara agamane, betul. Mana ini cerita gaib bu mulanya udah sepele kan sholat subuh no assalatu khairum minan naum dikrekepi bojone pun rada kasar sithik nggih mbah kira-kira menang assalatu nopo mempertahankan keruwelan kan semilir ngeten iki assalatu khairum minan naum sing nimbali sinten lha sing gruntal mau ngono ki ono aku tetep ning masjid iki wong bojomu tuwek. Nang donga kok ora mikir Gusti nyuwun rezeki sing kathah. Nggo apa? Lho kulino tahlilan iki. Tahlil ku penting gek mae kathah. Dalu pun rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ngene barak. Ngene ya entuk ora ya entuk. Duh Gusti, kula ampun panjenengan pikuli beban. Tak ngoten e. Ingkang kula mboten kiat bar subuh dongane seganti Gusti nyuwun rezeki sing kathah cangkemmu ndek bengi muni piye dalu tak graji es piye kiai ku pinter kaini lahi ma bisa mawati ma fil ard apa artinya kita bedhe non lilahi ma bisa mawati napa maksude bagi kiai NU ora kok bagi Gusti Allah tok. Nak diterjemahno lain kula mboten duwe apa? Luwe gampang. Kula diwarai guru kula Kiai Mustofa Kiai Khalil Allahu Akbar apa artinya? Lah kok dewani nyolong duit negara? Ayo aku tak muni. Salat katek jengking. Oh, alah cangkemmu. Ayo wong salat kok nyolong iki ra bingung lek. Jare salat iku kewajiban, korupsi itu penggawean. Indonesia kok ora remuk. NU yang tampil, betul. Nalis muni Allahu Akbar, selain Allah Maha Kecil. Ngertos sampean? Ngertos? Iki tak tokno ning kene. Iki pengajian iki pengajian internasional. Tak tokno ning gone. Mboten desane iki lho. Salah Ambang Rejo. Kecamatane Sukorejo seneng rame. Sing nek jero kuburan karo sing nek donya kata pundi?
rame budi. Rame budi. Kok pating celundek kayak DPR ini. Rame budi. Rame. Dunia 7.5 miliar. Sing wis mati mulai Nabi Adam. Ayo rame budi. Nah ngelencer kok golek sing luwe rame. Ceritane ngelencer ning kene sesuk kono rame kapan aku iso rono. Leres. Malah ngelencer ning dine Amerika wonge udo. Kapan aku ngelencer Amerika? Bareng dikabari kuburan luwe rame kok ora ana sing muni. Kapan aku ngelencer kuburan? Ngacung. Ayo. Emot boten Nyai Fatimah. Dibisiki Kanjeng Nabi muwon, dibisiki yang kedua senyum. Ditangkleni Nyai Aisyah, rahasia perusahaan. Kabar pertama, napa? Muwon nangis mergo dikabari nek Kanjeng Nabi badhe sowan Gusti. Terus ditimbali nek engko sing nyusul aku sing pertama seliramu. Gujeng kok bakal ketemu Kanjeng Nabi malih. Jajal tilik kok lara. Aku dongano nggih Mbah, muga-muga mangke Gusti Khotimah. Terus wis delone kowe nyusul ya. Ora muni, wong ditilai kok cangkeme rusak ra. Wong iki jago mawon mboten maido kasanah. Maido kasanah sekarang sudah berubah menjadi maido kasanah. Masyaallah, nggih. Pun bali nekmu, kalau dikalal urung tak campur aduk lagi ini, nggih. Nabi Kalal minal aidin pertama iku Mbak Bisri sing maknane lho nggih tak kutip ndek wau Kyai Ikhwan yo ngutip Mbah Hasyim Asari. Aku yo ngutip padha aku ndek kiai nggih. Aidin iku maknane wangsul setunggal tahun. Muga-muga kula panjenengan sedaya diparingi tambahan umur setahun malih. Meneng dikira bar setahun mati ngono. Wong anjing koma kok. Setahun-setahun iku aidin. Nah rasane isih ibadah tekun, nyawang bojo isih. Wong bojoku ajeng tajam, Mbak. Kula bojo kula ngantul ngantian anyar tau tajam teng Ponorogo sekali. Lah iki wis dianali. Iki tangguh plat lho, mau tak dudohi, Mbak. Plat nomor kula 1986 niku lahire bojo kula. Kali kula kacek 26 utawa 27 taun. Gaya. Dhisik kula ring mriki jajaman taun pinten sering. Aku dianggap ora payu rabi. Iki wali kota Surabaya gregetno. Bojoku dikira anakku. Lho. Andan yang sabar nggih. Nggih wong. Ya Allah. Ben paham nggih? Aidin setahun engko malah njaluk setahun. Minta panjang umur apa cekak umur? Apa setahun-setahun? Bu! Bisa omong kok angel. Omong wedok ini gini ini. Ini bener aku disorot itu gendera ngelak omong wedok ini. Panitiannya ini. Ngelak tua-tua gue apa. Bucu kula patayat tok. Ini muslimat. Kula untuk muslimat moh Pak Imam. Mambu PPO. Nyanyian kula badayat. Nadatul ulama. Dan pemudi terus menjunjung di pataya tenang pataya nabotul wanita setia menuju masyarakat itu waktu melo nyanyi kendaraan nom. Batayat berasas bersendi alusun menuju semuanya adalah wasilah. Ngerti nggih? Salat zakat sapi turute wasilah menuju ridha awake dhewe diridani dan kita mendapatkan ridha Gusti Allah renah awake dhewe marem kuncine hanya satu. Takut Gusti dicontoni nek poso. Poso iku wong Indonesia secara umum mboten jenengan, jenengan ra umum kok. Ana pengajian kok diadani kembang aku cilik yo ora ketok.
Wedok adoh niku ora pate cetha. Eh, disorot. Wong Indonesia kan senengane nyoroti wong. Nanti dilingno Pak Ikwan mong. Nyoroti tapi moh. Padahal ngelok wong wedok iku nak ngagem kacamata kaya kiai niki. Niku ora dosa wong kadangan kocok. Dadon nang cah wedok nglimpang kok udo sampean nggo kacamata delok. Tur dosa niku wonten kalih. Anten dosa gede, anten dosa cilik. Mun pirsa dosa gede. Ora weruh, padahal madrasah gratis. Lan dosa gede inggih menika dosa ingkang boten alit. Dhewe ora gelem jawab saiki guyu. Dosa cilik ampun diwalek lho. Ya madrasah konangane nak ngene iki, lho. Nggih. Nggih. Ya Allah. Iso plong-plong anake. Kula ngene iki praktek kok. Ana wong mati angel. Kula diundang teng pondok, tak wacana Yasin ke santri. Dulure teko ngamuk, wong kok dipateni, dianggep Yasin nggo mateni. Wah, nak Yasin mateni wong tak waca Indonesia sing kurang ajar gentek. Tak siap bareng ku ngawur ora taran rego mboten ate ngaji wis dikena siir Jawa mula sedulur ning ngajine mboten tak urutno Mbah jenenge pengajian umum ya sailinge utekku pengajian akbar wong emok 17 ya akbar tiru-tiru wong Jakarta mula ning pidato ning Jakarta tengene maratuwa kula tak engkei. Kula ora tau sekolah ngaji tok teng gone Mbah Mustofa bisi. Mobilku telu anyar kabeh. Pegawe negeri kok iso nduwe mobil telu nak ora maling keplayaku. Rasain lho aku. Wedi Gusti Allah kok pendak poso, mboten jenengan lho nggih. Nggih lek leres. Ameh imsak dilepeh. Ameh buka wis. Tetep urung ora sida wedi Gusti Allah. Anak dikandani cok. Aja do tukaran iki mono wulan poso anake muni berarti tukaranku ngenteni sawal kena ora madrasah Bu praisik rasan-rasan sok sawalmu dibuka Gusti Allah ku tampil nak poso tok ngene iki ana sing goblok kena iku korupsi duit Indonesia mergo bae ngaji nerangno nek Mekah Madinah dienggo ndonga mandi mararana kok tekan kono ndonga wong bento wae. Gusti, kula mangke nak muleh hukum-hukum mboten dihukum. Lho, Gusti Allah aku tok kok dihukum. Dianggep Gusti Allah do tak gecet nang kene kowe. Wae tak mentala-mentalano. Tak jelas-jelasno ngoten nggih. Wong nyolong duit Indonesia kok mara Mekah njaluk ora dihukum. Lah Gusti Allah pinten? Bu. Ngantek guru TK iku lho nyanyiane tak kon ngowahi. Lagune genuta. Ya ana yaene kok bebek adus kali nutute sabun bebek. Balenku ada 5. Baru para warnanya mulai marahi kompor bledos. Diganti Allah wujud ki jambaka makharafatul kawa. Iya muhir. Niki nak nancep bocah ora usah pengawasan. Indonesia banyak pengawas ngentekno. Nah, ana cawe dok siji utuh te ame nyedak te mlengak iku ndelok sapa? Upama malaikat gregeten dungtir ndase sithik. Kowe ndeloki sapa Gusti Allah nek ndi? Pripun jajal? Ayo muni tanteni. Ya Allah, nggih. Niki NU didikane, Bu. Pendidikan dan pengajaran sama apa enggak? Ora ora, madrasah gratis kok. Guru tak takoki gurupe Quran piro? Nek mau mesti mati nggih. Gelem ya mati ora gelem. Sugih larat. Pangkat ora pangkat. Sami-sami mati wong-wong do milih pundi Bapak Krul. Milih sugih apa mati? Kok sugih apa larat padha-padha mati. Wong wis mati kok jek milih. Sing anake do tukaran wong tuane sugih apa larat. Lah kok dipilih? Nak wong tuane melarat, sarene ten masjid kaya sekabat abirera, tuna wisma, kapundhut ora tukaran, ora ana bahan tukarane kok. Nah, kaya kula iki bapak kula mondok ten Kasingan, ya ndo mangsul perang.
Bedil dan Sangkur siap bertempur, siap tantangan kita lawan pantang mundur. Omah dibakar London tek, bapak kula alhamdulillah omah kuntek ora kangelan nyaponi omah. Bapak kula wiridan lakon jam resun menawa sing resun guna kena peluru kaca sekilan jengene lembu sekilan. Tapi tak waca bar magrib subuh insyaallah diparingi sehat ana corona ya. Wong ngarani kula iku ora tau toro. Anggap ora tau kok wong-wong. Lah lakon jakum niku nek kula kumpul bojo mboten tak waca, Pak. Ora kaca sekilan. Ora ngatasi, Bro. Lah iya, NU jagong enake ngene ganjarane, eh, Don. Ini malaikat keliling ini kintilok bocah kok pintere ngono. NU kok. Nggih, berupa tahlil dan sebagai ibu dan bapak nyesal akhir. Ora mesti ngono. Sabda nabimu dikalau mati nah cucu Adam amalnya amalnya putus selain tiga. Set mboten usah ngono. Kota kode jariah ilmu tak singkat yang nomor satu. Alam boh wong tiga wis kalong loro ya nang nomor tiga. Sedekah jariyate nek ilmu minta bau sing nomor anak yang saleh penerus amal ibu bapaknya yang dah meninggal. Ngoten lho nggih. Di madrasah no Bu. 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 Ditinggali sawah, tinggali omah. Padahal wong ten alam barzah nak malam Jumat hari besar dewangsul nggih. Saya tak ngerti liane NU di bapak kurang, lah kue picek lah aku ya bang. Entah Samsung kanjeng Nabi rawo kok darah gelem ngadek, lah kue lempoh. Non, kanjeng Nabi setiap disebut selawat kanjeng Nabi datang, betul. Naten gini, nate master pene bamus. Enten piantun asmane Muhammad Hamid tapi undangane Matamid. Lu nate asrokol ku jengking. Sebulan kanjeng Nabi rawo dianggap Mbah Khalil bin Harun gurune Mbah Bisri. Wong-wong doan geger bariku terus ngilang. Wali ku nak tenanan ilang. Wali sing ketok terus wali. Wali kota. Nah, ana wali kota kok iso ngilang berarti ya korupsi. Kepengin dadi waline Gusti Allah karo wali kota iku angel pundi? Angel wali kota golek tim nggih. Ana ora dadi ngamuk wong keplaki sisan nak wes. Anten sing pelambat kula-kula wis tak ilangi rekoso kula lha kowe goblok aku. Tim goblok lho goblok kok dadi ana takonmu. Wong wedok bareng wonten Bu. Wong wedok sing lanang dipleter iku ya ana. Enggal dina dijaluki dhuwit. Wong lanang goblok bojo kula iki ora pinter golek dhuwit. Lah dhisik kowe lha ora golek bojo copet aku. Kula niku santai. Nah, ingin kula iki seneng terus isine, Mbak. Ana ya dipangan, ora ana ya poso. Wong didikane kiai ya nggih. Poso sunat niat enjing pareng mboten. Esuk ora ana kopi aja ngamuk bojo. Wong bekakas kopi kok ngamuk bojo. Kopi ku ndi? Ora sampean ora ngene dhuwit. Ora iso utang kowe. Malah bojo diwarai tak sertifikat lolos. Niki kula ngoten. Esuk ora ana kopi, poso sunat. Lah enak lek. Joko keluargaan, keluargaan apik, sak RT apik, sak RW apik, sak kecamatan apik, sak donya sak Indonesia. Iki kaya conto. Leres. Leres. Usume ngokon tok kok. Anak juga ngon salat. Lah salat iku pripun, Pak? Ora sambat tak balekno neh. Piye bekakas kok ngene. Adik mau makan berdoa Allah mabarik lanang. Bapake mangan kacang atum ndang dungcalno kok. Wes, wes, wes. NU iki dhewe nggih. Bu. Bu. Sekolah kurang bayar iki piye? Ketungan. Kecake api tapi mboten bener. Nanti dikira ilmune cekecek, leres. Mustakai kula ora maju sekolah umum. Sekolah umum penting artinya. Donya kalau akhirat penting budi.
sami pentingnya ya laras sebetan. Nah udah muni kula sing komentari ulama dan umarok harus kerja sama. Ya kiai ini bukan malah jajan rata. Sama-sama kerja dan kerja sama sama apa enggak? Ora roh madrasah gratis. Enggak sering ngoten deh. Silbani minan nas ulama dan umarok. Iku muni to asline. Ora nate karo menteri pendidikan Jawa Timur pidato. Mari kita maju-maju nek ndi. Menawa jengkel kali kula. Napa? Maju ana patokane kok. Mal madani atu ilakhlaqun fadilah. Terus miluk tirabul abrad wa tikadal jamaah. Saterusé, Bu. Bu. Nggih, berupa tahlil dan sebagainya, mpun nggih. Lah nek kula umpamine sekolah mau ora diarani bid'ah. Nah, bid'ah pokoke asal tidak dilakukan Kanjeng Nabi dianggap nek kula nyanyi tersinggung mboten. Mahasiswa mahasiswi kecemplung neraka kok kali jere babne golek iwak dosen dosen kecemplung rektor rektor kecemplung cara putin munggah warga aku rata sekolah. Ayo bu bu zaman kini muda dan harusnya maju dalam mengaji. Pada sekolah memang zaman, tetapi awaslah agak anakku jangan maju terlalu kok terlantar. Lupa agama, gak punya mah. Lagi perempuan, sing. Di jalan raya, gak kenal segan. Siang dan malam, gandengan. Bukan mukhrimnya, juga pun cengan. Ayah dan ibu merasa bangga karena putranya di pintu sur rumah sana digoncengin no pecalanan ku enek jengking ini rumah sana iku enek nyileh kreditan ayo sur lupa agama dan adati timur masya Allah penambangan tergila adat barat yang bergaun panjang merasa mah senang yang pendek sempiter wis jelas kan ane ora nyandak kaos ya dadi kene-kene neblok goblok aku ngene didelok calane kenapa kok delok ya diampun muda kok lho kaya codot mulane tak krowol kowe ya. Kira nggih, ora beres nggih. Bahasa Inggris, bahasa dir. Dirman, silakan asal Islam dan dan budi adat menurut timur tidak dirusak ataupun kabur. Biyen udah sapa-sapa anak temen iki tese rada kota sithik disapa iki Jawa ora enak Mbak Imah. Tindak saben Mbak, matamu ora ora pacul. Nah biyen nak oh iya ngono lho. Akrab. Lah bare ngono kepleset tulung cung mah bokol. Ayo semari sithik. Yo nggih. Niki ciri Mbak Bisri monggo bahasa Inggris. Tapi nggih ngoten. Kula niku kadang-kadang bapak kula tentara nggih. Ngono wong mampir nggih kula. Keng pundi ngelesno anak? Dilesno Quran mboten dilesno bahasa Inggris. Lah kula ra cangkem kula ra muni lek. Lah dise Inggris jajak Indonesia kok do diusir. Mbok kok dekem nek kene mulang anakem langsung mulai. Kula iki diundang teng Jogja tak kono-kono. Diwas gurune pamer. Mriki bahasa Inggrisnya hebat-hebat apaane. Nanti saya Inggris mati kepiris Indonesia pacak baris lho anak kok diwarani. No? Kunci sing mau ngomingkem niku napa? Saya ndak mau harus kunci Indonesia. Tidak boleh muni kunci.
Lah kok ijo muni? Leres, Mas. Lodo wis minggat kok ana asem kok asem. Ana jambu gede jambu. Jambu Indonesia. Ayo mulai sekarang nggih. Ancer-ancer bilang enggak boleh muni kunci ngono mau. Harus kunci Indonesia yang mengomingkep. Cinta kok. Wong lanang wedok cinta. Sing lanang delok wong wedok liya ngamuk mboten. Ngamuk untal sisan. Tersigo nggih. Indonesia tanah yang mulia, tanah kita yang alah-alah. Di sanalah aku berdiri untuk selamat. Indonesia tanah pusaka kita. Marilah kita mendukung Indonesia bahagia merdeka sing merdeka Indonesia netok adek. Ngono iki ora dipikir kok. Cacile-cile kok nak sekolah di rumah nake mung bacet bocah. Sora-sora bergembira semua. Sing muni cacile mergo sekolahe diongkosi mboke. Iki mau sing muni mburi ora wani, ora ngrasakno utangku akeh. Bakal gembira semua. Untuk bebas nah Indonesia. Uangnya orang sing merdeka Indonesia nih leres mbak uang diangen-angen ku rekoso digawe-gawe jari sawah ya keh ulang sering liwati santri bujungmu nih diten sawah uang isu-isu koreng sawah ngiwangi Daud dan Daud itu dekem bekakasnya dikom ngono kok jari suge suge dipari pelajaran Gusti Allah napa? Pandemi kula niku duwe kanca di hotel gremeng mboten enten wong lunga terus hotel kula nggih apa lah kowe karo bojomu nggone dhewe bis kula nganggur silehno tanggamu kula enak nang jawab kok sawah dipangan tikus dol kowe ngene ten gene Lamongan ana banjir kok gremeng banjir kula liwat ngene sing sebelah ndek iku dengan no meja tak lirik tekan gue monggo syukur gue diparingi banjir wong udah menengai bekarpe kiai ini mobil jadi kaya banjir syukur perkara yang buatan nyewon orang dungo diparingi itu bahasa Arabe fadol apa? Fadol enten wong jaluk banjir ayai jadi kaya ira fadol ya alhamdulillah banyu mlebu omah dewe dilebokno Gusti Allah orang nyedot wudu ya ning kono, adus ya ning kono nak mentolo bareng bojone. Lah piye? Kula sing terangno. Lah iki ilmu madrasah. Nah ora bayar ora usah tekan kono. Yen aku lega aku. Sondane ora dundang ya ora patheken. Guru madrasah ora ana murite malah alhamdulillah murite entek niku Mbah Mustofa Bisri. Mulane tulisane ning plang talamul ilma wali munas belajar ilmu ulang no wong tak tambahin nah ono wonge sekolah kok ana sing teko turu malah dirasani iki guru kok ora mulang lha ora ana murite lha kok malah guyon karo bojone lha kok guyon karo begengge nyenggol bojo ngrontokno duh nyenggol begengge ngrontokno bon kiai golek ganjaran iki jam pira kok glathok ae. Masyaallah. Mun setengah 11 pun nggih. Mun Pak Kiai nggih. Aku takok kiai. Sampean kiai? Kiai kok ora gadeg. Wong kiai kok sumpek. Nah ana kiai susah. Pengurus sabang harus dipecat. Kiai kok susah nak ana tamu ki lho bingungi wong. Pak Kiai kula susah, aku malah nemen nek jomblo lho. Kiai kok diam. Asalah kiai kula ayam jagong. Iki tak ngayem-ngayem bolo kula mboten iso nglantik tak ayam-ayam nggih.
Aku lo kabarin golek dunia aja golek enak ora bakal kasil entuke rekoso bloko. Mun sampean titene omong kula. Nggih. Non, wong rezeki ku yo golek wonge. Iku didikan madrasah. Rezeki ku jane golek wong apa wonge kudu golek rezeki? Monggo dijawab. Lho pating celondak gal DPR RI. Pripun? Rezeki golek wong apa wong golek rezeki? Rezeki golek i. Iki jawaban ujian nasional. Isa tak tambahi. Yakin? Nah, yakin mulai injing-injing mboten usah ker. Dikira aku meneng ae. Diakali saja ini aku kiai. Ayo bisa tak tulis di tenemanku lo inna rezeki la yatul bul abda kama yatul bul ono inna inna mana tau ketak yatul mana bidini same leng NU ngono kok mbak dilayani wong sing bengak-bengak ora tau wudut nih uge ini melo NU bu seneng ya bu wedok sing marahi ngentekne dhuwit ra ngene-ngene iki ya sing marahi online iki ngene iki. Lha online percaya ana buktine. Lha kok ganjaran tahlil dikirim kok ora percaya. Iki ra geblek lho. Tapi ora sah dim. Apa bedane tahlil lan tahlil? Tahlil ku bukune jenenge buku tahlil. Nah wis dileksanakno jenenge tahlil kok gedhek gen gak ngantuk. Ana meneh sing ngono. Kok gedheke alon ngawasi berkat. Lha kula wingi ana tahlil gedhek bejo. Nah ana ratan remuk iso ngenah ngene. Kula jawabnya betul sang nganggu dalil kiai kabeh wonten nggih diatasi nganggu akal wis ora ngatasi dhek. Nah, wong online dugi mboten, Bu. Dugi. Lah tahlil sing ngirim sinten? Wong napa malaikat? Enten malaikat macet. Lah nek ana online tuku wedak rada telat pancen supire wong. Wong iku nak wayahe ngelak buta. Ombe. Wayahe ngeleh buta mangan. Wayahe ngantuk buta ngopi. Sopir turu ya nabrak ngopi. Lah kopi saiki ana jenenge kopi pangkon. Bareng kopi pangkon kena bayar dijak omong karo bakule nek ora prei. Dhuwite entek ora diomongi. Mulai ora wani. Nek kono ora betah, terus akhirnya treke ditulisi pulang malu tak pulang rindu. Kula niki seneng maca ngoten niki. Sing ana tulisan cantik karena wudu lebih sadu daripada cantik karena ginjo. Bojoku tak lapuri iku supire melarat iku. Mana bojoku kula melek rame, Bu. Bojoku kula Jakarta, Bu. Dadi ora tau njaluk dhuwit ora tau. Takoke uang. Ada uang yang ada terus. Ora ora nang iki jengene. Uang-uang dah dedel, kula pinter. Nganten anyar tajak lancar, ngaji ning Jombang, jare nak ngliwati Gunung Pegat wong kula nekae wae pas meninggale bapak kula jare dina geblak. Wong iki kula nekane nek blur tak adepno kiblat dukune bento kon madhep. Lah sing dhewe mah geblak, barbarane njaluk suwo aku kan nyuwuk iku lho. Nganti tak takoki sugih ta ora iku tak tukune sisan aku. Ayo, Bu. Bu. Sampan kepengen urip kepenak nomor koso, kula mewakili pengurus Sabang. Jawabane ujian nasional e. Nyuwun urip kepenak nomor koso. Lah kepenak niku pripun? Yo kandhang, akeh ngarang. Nah, jawaban kan plek-plek kan. Urip sing kepenak niku pripun? Lho menang. Nah, lah sing dadi pabrik winganane kepenak ana pandemi. Sing gremeng sing di pabrik napa sing boten duwe, Mbah? Malah sing ora duwe tangi jenggirat entuk 600 kok. Lah sing guyu ku sing entuk. Lah iya, ngono kok iso ndonga nyuwun rezeki sing kathah. Kok ora mikir blas. Nak ndonga njaluk rezeki kathah kabeh dituruti kabeh Gusti Allah dahare napa? Dijawab, Pak. Terus mangane napa? Lho kok menang? Sego sing gelem nandur sego sinten? Anane nandur pari sego gen entuk dhuwit ndonga wae wis entuk.
apa kok nandur? Buat paham? Omah ora ana ambruk kabeh, tukange prei. Mergo nukang gen entuk. Donga ae wis entuk. Apa kok nukang? Buat paham? Omah ambruk kabeh, wonge udo kabeh, bakul pakaian prei. Mergo donga wis entuk. Udo kabeh purun. Melocot bekakase. Ini kok jaluk jentok lah ngene. Pun-pun nggih, saling memaafkan nggih. Nggih. Bangun rejo, nut napa jenenge? Ambang rejo mengaturkan kemaafan tak wakili sak pengurus sabang sak Pak Bupati barang. Mang nggih. Kepada saudara yang hadir ini semua dengan kesalahan dan segala apa-apa, maka saudara ampuni segala yang dijalani. Kita saling memaafkan sama-sama. Berani jajan ditawa-tawa nona benda bodoh, mbok terus istiqomah. Ya Allah, hebatnya Indo. Ya, nggih, Bu. Bu. Ngoten nggih. Maafkan aku. Mun saling maafkan nggih. Lah nek kabeh jeparane kabeh wektune telas. Nggih, wis pokoke wong gen tetep wong, gen iso wongno. Wah, iki ngombene kok 5 ta. 5 niku Pancasila Indonesia nggih. Tapi jan kita pada pancataan. Bener ta sampean? Orang arti ya wis. Madrasah nak dibayar ya diwarai, nah ora ora usah. Ayo ana panca gerida, ana panca indra, wong Jawa ngandani panca driya, ana panca taat. Ora tatono saiki, kapan-kapan. Lho nyanyine ya kapan-kapan kok. Kapan-kapan. Engga ketemu lagi. Mungkin usah. Sauni ini dah sekadung pinter dia pano. Ya Allah ke, sepuntennya kalau jaguyan pak ya ini. Jangan kalau gitu dirasani uang pak. Ngaji kok orang tahu serius uangnya tak parah nih. Serius ku nak kumpul. Uangnya terus waras aja guys. Uang kok main itu terus. Ana bocah ireng ya digrayangi. Iki kethu apa bathok ya? Rumasane sing gawe mboke Pak piye? Itu pelecehan. Dhisik mbokmu mangan iwak nus to, Mbok. Cah lanang putih seneng wedok ireng wonten mboten, Pak? Ora iso dibuwi nek kadung cinta. Kalang mlompat dibentung. Ora wonten, eh? Bocah ireng kok mbok pek besok anakmu ora kaya iwak nus. Mangke ra bantah. Justru kalau kehabisan nus mangkrupuk di sebelah istri rasa nus. Wong bojo ayu teh ora ayu iku nek listrik dipateni ora cetok. Itu hak mutlake Gusti Allah. Nggih mboten. Mboten niku jenenge nuruti Allah. Wis milih bojo putih rasa ayu ireng liwat ya matane mendelik. Mas kok ndelok ireng menawa kok rasa. Lah dhisik kowe ora rabi kebu. Mboten dileng-eling nggih. Kula nyangoni mbok niku sing nggih cekelan, mergo nepsu iku kaya bocah cilik, dieling-eling. Eh, mbok niku mawon nggih, nyuwun pangapunten mbok kliwat saja, Mbah. Gak aku ora patek wong sithik. Dieling-eling nggih, wong iki wajar ngibadah bareng sedengan-sedengan mawon nggih. Ora usah ngraeni golek raine mara tuwa, wong wayahe buka kok malah salat sik. Nganten-nganten dipek mantu Kiai Desa. Kula tak salat riyin, kok kaya gragas. Iku ora bener, pamer karpet mamerno pinter. Iku pamer goblok. Iki paling-paling emeh ngimpingi sertifikate mara tuwa cah iki. Senake mboten enten ajarane Kanjeng Nabi sing bertentangan karo keuangan. Asal wong wajar lho, nggih. Nek wong ora waras yo dhewe. Ora mangan sedina iku lah yang cepet-cepet dahar napa diundur-undur, Mbak. Mepet subuh untuk bonus. Nah, ternyata sampean salah dhewe wong wedok iku. Wong buka kok ngombene jejer ngene iki. Nggih. Wong buka ya ngombe siji tok ndang cek entuk kesunatan. Ono es dawet ireng, dawet putih, dawet ayu, dawet blekenek. Teh anget, teh mlocot.
Nembar bojo ya totalan. Terus nyalahno aturan agama. Salahe esok ora ana kopi poso sunat. Leres. Dene rina-rina kok kepethuk. Kanca babinsa dijak marung takok sik muka piye? Mung ora sahur ora ngelereh. Muka piye tangleti? Lah mukae ten pundi? Nek warung, warunge delok sik. Warungnya pecel kembang turi, bakule ra metu-metu. Bareng metu wong wedok umur 80. Golek apa, Cok? Mboten apa-apa, Mbah. Lah sedo mangan mboten mukok nyawang sampean. Lah enak lho. Kita gambarno. Apa sesunat nggih entuk muka sawaya? Sing ora entuk iki nak kaji, nggih. Mloto wis kaji bolak-balik petok kancane jare mandeg dalan. Dosa gedhe kudu kandha. Nak poso salat bener gak gampil. Ono salahe dhewe. Ngono nggih kula ingin ngenten tamu, Pak. Sing tuwa-tuwa ora poso, bodho-bodho kok canom ngadeg idu, poso dalail. Oh ya ora taklem ra pontekno idu mampu. Tidak ya, sing gampang-gampang Bu nggih. Nggih. Madrasah bayar pinten? Mesti sampean panitia diomong. Soalnya aja ngundang bocah iku, wong iki dudu bocah. Ben pekaten Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.